Matur sembah nuwun. Pakurmatan menika krana kadang besan saking Blitar. Kula nggih saking Blitar ning ler Glegok. Leresipun Moran Glegok kula nggih. Kula aturaken Blitar Banyuwangi. De Ilvi. Semoga jumeneng. Sumirat kuning sumunar surya wanci sore ing terminal Blitar. Monggo Sekar Musika Tony Jaya Video Syuting Putra Wangi Audio di Ilmi Oh
saking Blitar. Oh siap. Rombongan Blitar ngirim lagu Blitar. Oke. Blitar kawentar. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi Peni Gunung Kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Kota Brontak dipimpin Supriyati. Ana crita Jaripate Gajah Mada ingkang bisa nyawijekne Nuswantara lan uga bung karena kang kondhang kaloka aneng tlatah Blitar lair cilik mula. Buke kantor warga masyarakat wonten ing Pager Gunung Desa Bendoroto Munjungan Trenggalek Jawa Timur. Penonton live streaming ada di Tony Jaya Video Shooting. Penonton live streaming sedoyo sugeng mirsani. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi Peni Gunung Kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar.
Tembangipun awit Blitar Banyuwangi Banyuwangi. kalajengaken Blitar Kawentar.